lenggah sedaya sugeng pinarak lenggah ingkang sekeca sinambing laras karawitan jangkep muda laras. Monggo Pak Panut keluarga besar Jakarta sugeng midhangetaken live streaming HPN. Ning omah wis ora krasa keluyuran anggone sing disayang Diri capek gunung. Esok awan nganti bengi ora bakal ati kekiwang liyan yen si padha ngandutut ati kepranan ora mandho ayo Pak Joget. Ayo Pak Panut. Monggo Pak Panut. Ayo Pak Ngadyo. Tambah manis bunga yen kelakon nyanding srirane ora bakal ati kekiwang liyan yen si padha ngandutut ati kepranan ora mandho atiku sansaya gatra tasranane sun mikat uluting benda ayo ya ayo yo angga ayo rene le ayo diangga nanjake yo nanjake le Bali ayo sugeng rawuh Pak ayo yo iki le Bali arep nyawer Ayo Pak Panut. Leh mulih kok Jakarta iki pengen nyawer iki to, Mbak. Ayo. Jur kelingan. Jara kelingan joget Oke yo. tak openi Ning saiki ning saiki ana ngendi ayo ya
Monggo Pak Dar Indarjo juga midhangetaken. Ayo nyawer, nyawer. Mas Tomo. Pripun? Oh, lah kok pinter dikei sangu kayak nemboke ora nggo nyawer ke piye? Oh, Pak Kadya ki sik lenggah jebule yo. Heeh. Lah niki nembe rawuh, kelelehan nggih Pak. Iki kula kowe iki nek sawerane entek lali kok. Lah kuwi bosku yo kuwi. Bose iso lali. Oh, Riri awan iki anu bose sing ngejim kok ya. Masuk iki. Sekar bisa gunung desa. Woi ngaren. Monggo foto keluarga dipun lajengaken. Foto Pak Kurmatan monggo Pak Lurah Joko Sunarso sekalian. Oke Pak Bayan. Pak Bayan Dedi Hermanto besan Pak Lurah monggo sekalian. Ayo digoyang ya Le ya. Oh, njaluk nyawer. Lah, pijak saweran. Lah malah aku nyawer. Monggo Pak Lurah sekalian, Pak Bayan sekalian monggo. Iya, iya, iya. Terus mesti kudu eling sakjane urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling karepe burine nadani sana mesti kakak tuwa tinggal laku sing sarwa prasaja Mesti kudu eling sakjroning urip tansah kudu eling Nek meneh ngaji mumpung Wah iki komite bakul beras iki, bakul gabah. nadani Enom mesti ngawer ngawer. tingkah laku sing sarwa prasaja nggih Pak De. Halo Lek. Joget sing, joget sing, joget sing. Dan anak putune kang nerusake bebasan Tunggu sik. kudu eling. Nggih, matur. Yo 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 yo, minggir minggir. Uyel-uyelan. Yo, Ya ya ya, ayo Mas, kicing miring ayo Mas, kicing miring, kicing miring. jare kapok kok njaluk meneh. Ayo Mas, Aja ngono. kicing miring. Monggo laju kewala foto pangeston saking keluarga panjenengan Bapak Ngadya sekalian. Blarak
Iya. Yo, atur karo Riri jangan dek. Dasar bagus terprasaja kaya ngono layangan mono dasar anteng bolae dawa kaya ngono wong lanang mono dasar anteng ning wong wedok Jawa alah ya mas alah iya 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 mas kijing miring pepas kadang raja dasar bagus terprasaja kaya ngene rasane nangka kurang legi tambahi gula kaya ngene wong nandang tresna rindu Ya, Mbak Riri, Mbak Aton ayo. Monggo Pak Ngadio juraganipun bakso dari Jakarta punya. ayo ya Sesarengan muda laras RS. Ya. Pak Eko yang di Kartosuro. Sini dhuwur iki medhun sisan ngopo? Oke. Monggo foto keluarga saking Bapak Adia monggo. Tanggung jawab mboten HE niki. Ayo ae. HE tanggung jawab lho Pak Tomo. Nggih. Matur suwun Pak E. HE 50.000 nang Jakarta HE 50.000. HE 50.000. Pokoke ben HE. Lah kula dereng no. Oh iya. Nggih. Angga, ayo joget le cah bagus. Yo enggak, ndang rene yo. Hei.
medun kabeh. Gentenan wae. Solo solo. Yeay. Monggo, Mas. Sapa wengi tetese ngetosno. Ayo Pak Madya. Pokoknya rasa samar. Luar biasa hari Di sini ini. menerima penukaran uang tanpa potongan. Iya, monggo monggo. Pak Tomo, Dut. nek nang Jakarta tuku ruang nanggon penyanyi ngene iki 200 entuk 200.000. Wah, ya di sini betul. Nek Pak Ngadio ki rasa dijolke kok Mas Sere. Oh, ben utuh. Heeh. Nek dianggap wis siap-siap saka Jakarta kono. Nggawa Kene sak kan ora tas. jamane gangguren. MC-ne Iya. kaum. Oke. Pak Tomo. Tresno iki ora mendok. Saya suwe. Saya tambah tresno. Paton kowe ra bandingake. Senajan Pak Madya wong ora duwe. Mbak Esti, Mbak Menu, Mami Ase, Mbak Tore, Mbak Esti, Mbak Tukini, Bu Aisyah, Mbak Mariati, Mbak Sri, selamat menyaksikan. HPS, ayo, Mas Parmin Birmansa. Mas Tri Meneh. RS yang muda laras. Harume sekar melati wanci ratri kinawa maruta tebas sakjeroning ati sikra emut kenyakan Celestia putih sekar melati putih Asik. kaya warnaning tresnaku tulus suci sarata bekti lahir batin atur mring sliramu eremot jroning samudra Ayo Pak Kadi. Oke. kaya mutiara kalamuning antariksa padang sumunar kaya panjerina Rin, arek
Mas Angga cek rada malu-malu kucing. Mas Angga, ini tak Mas Angga toh? Iya. Oh, ya ya ya. Isin nih. Ternyata masih bocah ya. Iya. Bocah apa? Bocah Saedan. Takon Mbak Kiki. Cah ucul. Ayo. Ayo. Pak tadi ki di Oh, ponakan. dadi sing gaene SMS kae iki bocah iki to. Oh alah. Pak tadi ki di ponakane Enggak, senengane enggak. sinden jare. Masukin. Mangkono Ya. iku tresnaku sapa wae Hiji gilir. ngeridu nganti tutuping netraku wis pinesti ing sajroning kalbu. Ya. Nah, terima kasih. Ya. Para tamu kula aturi sabar sawetawis. Setunggal lakon campur kembang rampung. Ya. Gecul seragen, ayo ben joget kabeh no. Ya. Monggo Pak Ngadio, Ibu Sugini sugeng midhangetaken. Monggo Mas Tarno Tania Jaya. Mami Asih, semoga Mami sugeng midhangetaken. Bareng saiki Lung tumet monggo Mas Ardi, Mbak Hesti. Habis video syuting juga AR Esong Muda Laras. Iya, iya, iya.
Asik. Iya. Dek Riri, Dek Aton iki ana HP ketinggalan. Oh nggih nggih nggih. Iki akune jenenge Mbak Ratnaningrum. Mbak Ratnaningrum. Nggih, HP-nipun ketinggalan, monggo saged pendet wonten mriki. Monggo Mbak ingkang kicalan Mbak saged Ratna. manggi Mas Tomo. Mbak Ratnaningrum. Mbak Ratnaningrum. Oke. Mas iki. Saiki wis kepadha dadi Yo, Pontianak mania. Ayo Bu, joget Bu. Ayo ya bojo ngono. Ayo Bu, ora apa-apa, ora nyawer apa-apa. Yo, sing nyawer pae. Asoy. Abang biru lampune disco. Ayo Butana, awakku rumes mikir bojo loro. Bojo sing enom. Ayo, Bu. Jaluk disayang. Sing kuwasa wekah ditinggal. Masuk ta. Sirahmu metorang bisa turun. Andom tresno mas, uga andom mikir butuhe apa loro bae, mikir belanjane. Der saiki lemu awake masuk. Elong kita boleh merana. Sing setina Monggo Mas Suratmin. Wonten ing Jakarta, sugeng midhangetaken. Ayo langsung joget ya lo.
Monggo Mas Tarno Tania Jaya. Iki wonten ing Sunter, Jakarta. Monggo midhangetaken. Mujur Mas Angga wonten Jakarta. ayo moblang mestine kanggo rebutan seketelas kodanan sore Atiku ngenes mikir slirane. waru dayang mas dayang mujur ngalor lungangindung laku kleyar bayeme kuning pakde ayeme yen lagi nyandi waru dayang mas dayang mujur ngetan lungangindung berebutan oh nikawa kompi tenggak mania Iya, kompi tenggak. Gino Pak De Pamuji Pak sedaya Gino, kemawon iya. nggih niki mawon Nggih, Mas para Tarni aja ya. Pripun? Pemburu gabah. Pemburu sinden. Gak. Emang mbok jelang angga nang Jakarta. Lah iki lho cah iki. Alah tuku durian kok ada diadae kere kok. Piye? Buru sindet dadi kere kok. Nggih. Kok iso? Ana buru gabah ra ora. Mboten nggih, Pak. Pak De Tomo. Nun. Mbok jelang angga Jakarta ya kuwi cae. Iya. Saiki ora nang Jakarta. Ayo. Iki ta Mas Aga. Heeh. Ya Allah, Mas Allah tibake. Oh gagah tibake aku tak sebut iki. Pitik cilik masuk angin jaluk sithik Ya, Mas nutup Bejo. bepengin. Warung dayang mas dayang ning pinggir kali lungangindung sapa digoleki ali-ali matane seklan tak tresnani donya akhirat warung karo dayang mas dayang mujur ngidul lungangindung uripe njur ambur Ya, Maiko yang di Kartosuro. timun diiris-iris angan wis Tresno sesideman. wis. Salam Maiko. Sekuritinya joget. Mas Tarno kalian saya Mas Parmin Juragan Kaji As Monggo ibu-ibu yang di Jakarta. Oh, ibu-ibu dari Jakarta masuk semua monggo. luwe becik paten nono timbang bebesahan Biarkan solesno tak remangi samudono marang kula warga garwa lan Prabu
gambare Mas Agai karo sinden. Iki ngluruk dek winginane kok. Wow. Mulih-mulih kudanan lampune RX mati. Iki dek ping luruk to. Heeh. Wapok wae aku ya ngono. Masuk ini. Urip ana kutha gedhe Asik. kopi tak tukoke masak isine kopi apa wae nadyan sesitem mesti tak wujude Bude Sintil, Mas Suratmin, ugi Pak Dwi PP Kerja, Mami Ase, Mas Beni, Mas Wibisono, Mbak Esti, Mas Ardi, Mas Carik, ugi Pak Markum, ugi Mbak Endah, Permintaan Pinara, dari para sopir bus dan truk ya Mas. Berulang kali aku mencoba untuk selalu mengalah Asik. demi keutuhan kita berdua walau kadang sakit. Lihatlah tanda merah di pipi, bekas gambar tanganmu. Sering engkau lakukan jika kau marah, menutupi salahku. Samakah aku dengan burung di sana yang dijual orang? Hingga sesukamu kau lakukan itu, kau sakiti aku. Kalaulah memang kita berpisah, itu bukan suratan. Mungkin ini lebih baik agar kau puas membagi cinta. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam emas kau minang aku. Dulu bersumpah janji di depan saksi. Namun semua tinggal cerita ditelan duka. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Terima kasih. Angga digoyang yo. Mas Angga sing bagus ya. Muda laras kokeknya Indonesia. Istimewa. Pas ora Mbak Rini iki? Dalam Pas ora iki nggih. pas banget Wah, Pak.
Mungkin nek kurang pas kula paske. Luwe pas sih soben nanggap dhewe ya. Insyaallah Pakde Tomo. Bener ora? Bar ini kok tak teko bener apa ora kuwi lho. Aku lho wedi nek kleru kok, Pak. Aja semal. Wong abes. Terus naku kira kalayu ora suwe aku bali bisa sumanding Ana ing ya asik. ayo yo HPS jangan kemana-mana tetap di channelnya HPS jangan lupa like dan subscribe-nya ya Iya. Gabu Laras. Suto Medan di Jujan Salju. Mugi Mas Paiman Jayapura. ya Mas Paiman yang di Jayapura Mugi sukses selalu Adilanang di Jemuk. masuk Sawindu suwe lawase. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisimu. Terima kasih. Matur nuwun Pakde Tomo. Sarangan muda laras Monggo Pak Margo. coklatnya Indonesia. Oh, Jaya FM. Iya. Asoy, mengen dinggon bungone mau ngabone kepengin ketemu. Nadyan nado tak bareng mong nuruti ngarepe ati ayo ya bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku koyo sinendang atiku lotumetes melesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja kemikelati aku ora bakal iki kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancene dipisani gawe kelo ati sewase Yo Mas Yudo, terima kasih. Selamat mendengarkan untuk muda Laras. Manikmu, Mas Trimente, Mas Pur, Muji, Beda Kiarto, Mami Asih.
Ayo Mas Dodo, Mas Toh, keluarga besar Ojek Mania. Ayo Mas Angga, Mas ini mau. Nuso, nuso. Wayang wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi
AVS Ragen ARS Sound System Perdana Rekod Surabaya Mas. Biyen aku tau kelangan nganti saiki isih kelingan kowe sing tak anti-anti bebrayan tekaning pati jebule lenjani janji kabeh iki mergo kahanan ben iso nyukuri kebutuhan aku kerja iso sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kere apa pancen wis nasibku Nasibku piye bisa terus liramu mesake jaremu omong-omonganane nanging nyatane tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerteni atimu kitipane Gusti Gusti Nadyan atiku wis bubrek kandeliko ning ibadah Gusti sing aringi berkah Nadyan balungan kere ora kendo nyambut gawe senadyan dalan ra alus sing penting wani terus. Ya. Mbah Bino, ayo tak tekar Mbak Atun. Monggo Mbak Gina. Hey. Sarang muda laras selo-selo Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah wis ra ana tentreme Atiku tarasa nelongso sasat sapine tak tresnani tak godeli ora ngira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis keseksa tresnaku digawe lara Pak Lurah Keni nangis atiku nangis nalongso ninggal aku ngeboti karo wong liya ya ngene iki Mbak Atun karo wong Piye? tuwa mesti akeh mlesete. ora apa-apa pun tak penerke ngono kok Iya. ya. Senengku karo kowe iki cepet ndang dipaske ngono. Iya lho. no aku tanggapan no yo. Iya lebake. Lilo ati kowe lilo lilo gawe digandeng wong liya senadyan uripmu wis mulya bayang eling atiku kesiksa Karangan muda laras. Hey! Akhir radio
Mbak Gemolo. Sugeng siang juga Dik Beni Ono Kroyo. Bunda Giartun, Mama Asih. Hey. Solo solo solo. Neng ngendi ngonoku goleki bote kepengin ketemu najan ado taparani Mung nuruti karepe ati yo bareng saiki ketemu gawe lunga ninggalake aku kaya sinendang atiku loh gune ngelesi pipiku ya yen pantene ora tresno wo iya kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal godeli yo tutupan yo Nggih, Pak. Biasane diangga iki ya tak jelang lah gandeng ning kene ora tak jelang. Biasane nang Jakarta kono. Aku ora lagi pisan iki kok. Kesini sawel sinden omong. kaya ngene lelakonku biyen ngomong kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati sak lawase kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni sopo kuwi anake sopo aku isih yen disawang tangga apa nyawang aku wis apa napa ra kelingan janjimu semono kowe mulih lunga bayi oleh oleh nggih matur
gede pak ngapuramu nimas kepujanku jejantung hatiku sampung tungguan dilalu rupet dosaremu ngelawan Kang Mas Kang Rakit Pesaki Murih lestarine Hati piratine Tan ono ingkang nyarume Nyumbung akibate Aku membayangke Mas Fatur lemu ingkang iku iki yen Pak Bayan Klaten. bocah telu apa tenan sita dadi cah telu tak kanthi dikopo kemati update lagu banget nih Kak Ros Mendah boyo yen to sira urip lan ngantiku mesti bagyo mulya Jur lahir putri Sulistyo terus bisa yuwana Muda laras asik sing gedhe ngapuramu nimas kepujanku jejantung hatiku sampung mumpan dinalu rupet dosaremu awas Kang Mas Kang Rakit Pesaki Murih lestarine Hati piratine Tan ono ingkang nyarume Nyumbung akibate Aku membayangke Masuk Lemu ingkang iku iki yen banjur ngelingi bocah telu isi apa tenan sita dadi cah telu tak kanthi dikopo kemati Monggo sareng-sareng Kak Ros. Monggo. Mendah boyo yen sita urip lan ngantiku mesti bagyo mulya Jur lahir putri Sulistyo Terus bisa yuwana nimas Wes ono nggih
pote kepengin ketemu Nadyan ado taparan Momuti karepe ati Didik yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe ati aku ora bakal kendali kaya ngene lelakonku biyen apa kok ketemu yen pancen iki gawe kelo ati selawase udah laras oe ayo pacare darjo mangko mesti kang wonten kemala bunda diartun maniase tinggonku goleki pote-pote kepengin ketemu Nadyan ado taparan mau nuruti karepe ati bareng saiki yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal kendali kaya ngene lelakonku matur sembah nuwun. Terus. Digayangke kene. Kene Pak Ngadya. Mas Ros, ada salam dari Taiwan Mania. Mas Ya, Aga, Bapak Iman Abang. yang di Jayapura, Paguyuban Sukoharjo sukses. Mas Mas Tania Jaya yang
jagat tanpa bantal tanpa kloso mas betapete ketaman asmara ya mas mul sujan salju kupo kae Pokae kepancita waya sore nanti cakap dino ayo dadong adek sesuk ngene wis ora ana sesuk niku ketoke lungguh wis do ngadeg kabeh lho Pak jenengan ki piye lungguh kabeh nah, sesuk mang tangkut Mbah Gino nek ra percaya ya to Mbah Gino yo Mbah Gino ngene Mbah yo tenan sajroning ati ketan luntur saya merati aku kowe dadi karo mas merkelaren ning gubuk asmara Sokanya Indonesia Mami Ase, Mbak Gerson, Mbak Esti, Mbak Anifa, Mbak Mariati, Mbak Sri, Mbak Ani, Mbak Dinda, Mbak Wati, Mbak Menu. Selamat menyaksikan. dan liwat aku kelian kupo kae yen tak koleren Iya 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 iya. nek cakak kebak tulisan Darman digoyang ya. tondo kowe prawan Asmara biyen kae tanggo tandha tresna tanpa bental tanpa kloso mas ya malah penak ketaman asmara ya mas ya kupo kae nyimpen wiwit yen kumekosan kupo kae kepancita waya sore sore jagat ino aku apalane aku wae jek ora Catatan sajroning